menika menika tunggal namun berbagai pertimbangan menika wonten kados tahu iki artosipun dadi yakin kaca kita tetep berjoget bergabung jadi satu kalian Margo Utomo. Ini selalu ini gajah saking lek tetap wonten iki mungkin medale sarang-sarang nggih. Joget sarang ayo. Gajah telu papat gajah papat dijoget nek kabeh. Ayo joget bareng-bareng. Ayo, nggih. Sone ikan berawung saudara Jofran nggih teman kalau disuwun damel sone iki mas nggih apa kita gabung cacahe papat joget bareng yuk masuk ayo dikupengi ayo dijogeti bareng yuk ayo jaga tengah gajah tengah nih dijogeti bareng iya Punten untuk penonton umum dilarang naik panggung kecuali panitia. Panggung cuma tersedia buat panitia. Karena panitia mohon untuk turun panggung. Seperti ikan saya juga ikan saya. Lagi, aku sahabatan kita bubuk apa? Kalau sudah konon. Ayo lah, ini kan ketolak kompak ayo. Apa juga bareng. Warga Desa Grogol sayur rukun nyawiji dadi siji. Niki tabane dados tunggal mengke saged gantosan nggih saking kru gajah ibu mengke saged gantosan